Ya, di kesempatan sore hari ini yo, aku tuh pengen ngomong yo. Mergo aku mau bengi aku itu WA saka sahabatku. Tulungono aku. Tulungono aku. Mergo anakku wedok meteng. Aku kudu kepiye? Aku bingung. Sik, sik, sik. Tak baleni meneh. Anak wedok meteng. Iki mungkin persoalan sing tidak hanya dialami oleh segelintir orang, ning akeh, bahwa di dunia ini akeh banget bocah-bocah wedok, anak-anak dhewe sing kepleset dalam pergaulan ngantek akhirnya meteng saat durunge pernikahan. Terus apa yang harus kita lakukan? Ya tentu saja awak dhewe sebagai wong tua kuwi ana rasa sedih, rasa marah, rasa mangkel, rasa getun, rasa kecewa. Kuwi wajar. Sekali lagi, perasaan yang berkecamuk yang dirasakan oleh orang tua itu wajar. Tapi ojo mbok terus-terus. Mergo apa? Mergo untuk saat ini yang layak dan harus harus banget dilakukan adalah berdamai dengan keadaan. Kowe arep ngamuk kaya ngopo wae. Kowe arep nesu kaya ngopo wae. Anakmu wis meteng. Anak wedok kesayanganmu meteng di luar nikah. Yang bisa dilakukan adalah pertama berdamai dhisik karo awakmu dhewe. Berdamai karo keadaan. Pancen iya bener, aku wis gagal sebagai wong tua, ora iso didik anakku nganti anakku meteng. Tok tompo sik, tok maafkan dirimu dulu. Yang kedua, maafkan anakmu. Ah, Pak Diki, nyangkem ki gampang. Nyangkem itu persoalan yang sangat gampang sekali karena kenyataannya Pak Dira ngalami. Eh, ojo ngomong kaya ngono. Di mana-mana kabeh wong tua ki mesti kecewa, mesti sedih. Saya coba bayangke perasaannya anakmu. Dia juga sama hancurnya podo karo sing mbok rasake, bahkan mungkin lebih dan lebih, mergo dhek merasa gelap masa depan. Setelah engkau berdamai dengan keadaan, berdamailah dengan diri sendiri dan maafkan anakmu. Saiki sing mbok butuhke adalah engkau support anakmu. Ojo mbok nengke wae. Ojo tambah mbok seneni, ojo tambah mbok uring-uring, mergo dhek isih dalam keadaan kaya ngono kae. Jangan sampai dia kemudian terjebak atau tenggelam dalam rasa putus asa, ranti harapan, dia melakukan hal-hal yang tidak kita inginkan. Ojo nganti. Apapun kabeh wis bacut, ya tunjukkan dukungan moralmu. Ora apa-apa. Tapi iki ae Pak Di, ya wis ora apa-apa. Wis kebacut, arep tak apake meneh. Justru yo sing paling utama mbok lakukan, perbaikilah kesalahan yang ada ini dengan sesuatu yang benar. Ojo memperbaiki dengan membuat kesalahan baru. Contohnya apa? Jangan sekali-kali duwe ide untuk melenyapkan janin, kecuali itu atas saran dokter. Tentu saja dokter kira wong pinter-pinter. Sak mestine wis ngerti yang terbaik buat janin. Tapi jangan pernah, yo jangan pernah ide itu muncul dalam benakmu, benak bojomu, atau benak keluargamu. Ngerti sebab apa? Saiki bayangno, dalam kejawen sing jenenge bayi digugurke dadi apa? Mlebu ning ngendi? Mesake. Itu akan ngabot-aboti langkah anakmu dan langkahmu dewe dalam mencari rezeki. Yo nek bocah ki mau terima, nek ra trimo dadi penyakit, dadi musibah yang akan menghampirimu di kemudian hari. Ora percaya, takono simbah-simbah sing tuwa-tuwa mbiyen. Sing jenenge bayi kuron sing disengaja itu jauh jauh berbahaya sekali. Apalagi ketika si jabang bayi tadi ora terima yang ditokke dengan paksa. Itu sing pertama. Sing kedua, takutlah bahwa dosa ki ora apik kan. Terus pripun, Pak Adi? Lah niki pripun, anakku tesih butuh sekolah, butuh masa depan yang baik. Ya sudah. Kembali tebus kesalahan dengan melakukan hal yang benar. Masalah sekolah isih iso dilanjutkan, homeschooling isih ono, kejar paket ABC isih ono, universitas terbuka isih ono. Masih banyak hal yang bisa dilakukan. Tapi jangan sekali-kali menggugurkan. Sanggane abot, ning akhirat abot. Seandainya aku ki iso buka kupingmu, buka mripatmu, mengetahui apa yang terjadi si bocah-bocah cilik ning alam sana, pasti engkau akan menyesal. Mesake, sangat mesake. Dan kuwi dosane sapa? Dosane wong tuane karo mbahne nek mbahne melu cawe-cawe. Ojo ngantek. Yang kedua berikutnya adalah tunjukkan saiki tanggung jawabmu sebagai wong tua, ajarono anakmu sing kepleset ki mau dadi juga wong tua. Ajari anakmu, saiki kondisinya harus berbeda. Jadikanlah dia, beri dia pelajaran yang istimewa untuk bisa menjadi orang tua terhadap anak yang dikandungnya dengan segala konsekuensi. Ya uwis, ora masalah sing jenenge aib, alah aib mung tonggo. Tonggo pancen isane nyangkem, isane maido, isane ngece. Kuping kudu kandel. Nek wis bacut arep ngopo meneh? Wong dielek-elek nyatane wis elek, ora apa-apa. Tompo kanthi ikhlas bahwa ini bagian dari sebuah perjalanan hidup. Bahwa masa depan anak yo kudu mbok selamatkan. Masih banyak kesempatan untuk belajar, masih banyak kesempatan untuk meraih masa depan tanpa harus berbuat jahat dengan menghilangkan janin yang ada dalam kandungan. Tompo, tompo. Ini bagian dari karma yang harus ditebus dan dijalani. Tapi Pakde, tonggo menika nek nyangkem luar biasa, ya ora masalah. Ora masalah. Biarlah mereka berkata-kata. Sing penting rangkul anakmu, rangkul putumu, rangkul calon jabang bayi putumu ki mau dengan baik. Ojo mbok sia-sia, bocah kuwi ora salah. Sing salah wong tuane. Dan kowe pun juga harus mengakui bahwa kowe ya kepleset, lengah dalam didik anak. Ora apa-apa, padha-padha legowo ngakoni kesalahan. Ngono. Ya semoga kasus-kasus kayak ini tidak lagi terjadi. Kita tetap dampingi anak dengan baik, jalin komunikasi dengan baik, agar apa? Agar bocah ora yuk sakeleme dhewe, ora sembrono dan tahu resiko bahwa dolanan kaya ngono kuwi mau, dolanan Kunto Bimo niki iso marai meteng. Kuwi sing harus kita tanamkan ke anak-anak kita bahwa kita punya tanggung jawab untuk menjadikan masa depan anak jauh lebih baik. Sekali lagi, jangan sekali-kali duwe ide untuk melenyapkan janin, kecuali di atas petunjuk dokter mergo ono masalah dalam kandungan bocah kuwi mau atau masalah terhadap janin yang dikandung. Wis ngono yo, rahayu kabeh, sehat kabeh, berkah kabeh, berlimpah semuanya. Wis, wis, sing sabar lan ikhlas.